Kembali ketemu lagi kalau video Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Persiapan sebelum sholat Id dilaksanakan. Suasana sampai heboh-heboh. Di Jombang. Ini masih pengumuman, sebentar lagi mau melaksanakan sholat Id. Iki suaranya Pak Bayan. Suasana full ngaten ebeng-ebeng beber kloso terpales ka umum ka lumrah saking semangatnya. Batas melo ae ingkang monggo kali sholawat dan salam mugi tetep kathah atas rawuh panjenengan sedaya dene napa ing wekdal ingkang menika kita sedaya saged empal wonten ing menika panggenan sak perlu nglampahi salat sunnah Idul Fitri. Mugi-mugi ing wekdal siang ing wekdal injing menika kita sedaya ibadah kita sedaya tansah diberkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kula matur sesungguhnya sangat atas panitia penyelenggara takbir keliling Kuala Baru. Alhamdulillah berjalan kaki saya mengenai masalah kula selaku kepala wilayah Kota Sidoarjo ucapaken matur sembah lan salah sipun dimake sholat Idul Fitri. Monggo kita sedaya silaturahmi muga ing saged kula aturaken kula aturi siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sholat Id berjamaah di Masjid Jombang. Mulai detik-detik waktu akan dilaksanakan sholat Id berjamaah di Jombang. Sampai di sini dulu video kali ini, sampai jumpa video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.